enjing para pamirsa, kados pundi pawartosipun dinten menika? Marak sowan panjenengan sedaya kathah pawartos ingkang aktual tajem lan pinarcaya sampun kula cemipaken kagem panjenengan sedaya. Kalian kula Nabil Jalut Rengginas menika ingkang jangkepipun. Pinten-pinten dinten pungkasan, peken ndoplang wonten Kecamatan Slogoimo Wonogiri viral wonten media sosial. Peken kalih menu jajanan tradisional kalian ngendai bungkus plastik kasebat cekap unik. Kejawi unik, peken menika njunjung sangat nilai inggil kebudayaan Jawi. Peken ingkang rawuh wiwit 2018 menika wonten ing tlatah Wonogiri sisih wetan, leresipun wonten Dusun Kembar, Dusun Pandan, Kecamatan Slogoimo. Sanajan kagungan jarak 3,6 km saking tuntunan kita Wonogiri, pencinta daharan lan unjukan tradisional khas Jawi wajib ngrawuhi peken ndoplang wekdal rawuh dhateng Wonogiri. Wisata kuliner peken ndoplang Wonogiri bikak saben minggu enjing wiwit tabuh 6 WIB. Limrahipun aneka menu kuliner ingkang dipun sate pedagang ludes kasade ing tabuh sedasa. Wonten pinten-pinten jenis menu kuliner tradisional ingkang dijajakake pedagang wonten peken ndoplang. Wonten gatot, grontol, pesengek, tiwul, sego bancaan, puli, ngantos wedang uwuh. Sedaya menu menika dipun jamin damel pengunjung bernostalgia ngiras dados klangenan. Nanging kagem ingkang badhe jajanan modern, peken ndoplang ugi nyediakaken aneka jenis jajanan kados bakso besmi, sosis besmi, lan sajinisipun. Sadayaning daharan ingkang dipun wontenaken dening 66 ngasi 7 dasa pedagang menika saged dipun nikmati langsung wonten papan utawi dipun asta kondur. Nanging ingkang mesti sajianing daharan saking ngrika dibungkus ngagem ron jatos lan ron gedang. Peken menika gadah konsep ndoplang anti plastik. Penjual mboten nyediakaken plastik, pengunjung ugi dilarang ngasta plastik dhateng lebet area peken. Mboten wonten selembar plastik nggih wonten ngrika. Pirantos transaksi jual beli ngadopsi konsep transaksi zaman semanten utawi mboten nganggel arta rupiah. Pengunjung ingkang ajeng tumbas jajanan langkung-langkung rumiyin kedah nglintokaken arta kaliyan kepengin saking kajeng jatos awujud bulat. Penukaran dipun lampahaken wonten bank kuliner wonten area peken ndoplang ugi njunjung inggil banget tegus nglestantukaken budaya Jawi. Saben tiyang ingkang mlebet dhateng peken menika dipun wajibaken ngendika ngagem basa Jawi. Para pengunjung badhe dipun sambut pengelola lan pedagang ingkang ngendika lebeting basa krama inggil. Kejawi menika, para pedagang pengelola ngantos tukang parkir wajib ngagem-ageman lurik adat Jawi wekdal wonten ing lingkungan peken. Peken ndoplang dumunung wonten area kebon kajeng jatos lapak pedagang ingkang kadamel saking deling wonten ing pinggir area kebon kalih dahar wonten ing area peken. Pengunjung saged nikmati pemandangan hamparan sabin wonten antawisin peken. Mengaten pawartos dinten menika kula Nabil ngaturaken menawi wonten kalapaten nyuwun pangapunten arum kuncara ning bangsa dumunung ing luhure budaya. Mugi rahayu ing sami pinanggi matur nuwun sugeng enjing. Sugeng enjing para pamirsa.